Iki tok manis samane tak bayangne gede dhuwur ngono lho. Iya, bayangno. Aku sok gede ganteng kok. Aku sok gede ganteng, Ben. Urung gede ta iki? Urung gede. Oh, sik masa pertumbuhan mik sik, mik. Pak. Aku iki wong lho, Pak. Nek diangkat kaya ngawinke asu lho. Nggonmu dadi telu ya? Apane? Siji loro telu. Linggo kene linggo anak kantang ki ya. Pit kudang pit. Kok gandrung kok malah ngundang anak ya? Iya. Hati-hati bokonge kok kena bathuk. Pit, ya anak ganang dhewe, anak ganang dhewe. Pit, anak gatul dhewe, anak gantal dhewe. Lah kok Pak? Iki ngapa kuwi ngepet apa kuwi? Ngepet apa kuwi? Ora ngepet apa-apa, aku kene arep motoran ngene lho. Wilujeng dalu Mas Uncek. Sugeng dalu Mak Cangik. Mbak Limbu. Ora lho, jenengan ki kok ya gawe jeneng kok cocok jeneng Uncek niku. Nggih, maknane niku kan nggih dijumbuhke kalih wujute to, Pak. Waduh. Lah mosok wujute kados ngenten jenengke Mento kan ya ora apik. Pantese nggih kan Uncek niku to, Pak. Uncek ayo. Aku ya sok mbayangke lho. Piyayine cendhek kok uncek apa ben iki mek nguncek kaya ngono piye. Nggih mboten. Lho mosok ya blas bar tanggapan ndak ingin. Sing nengeri ngeten iki kan tiyang sepuh to. Mosok tiyang sepuh nggih jebrol jabang bayi terus kita jenengke uncek ngono mosok to. Kirangan nggih ngoten yakne. KTP. KTP-ne Feli. Hah? Sapa? Feli. Wah, kaya 11 jeneng Feli. Iya. KTP-ne ngen kula niku Ngadiono. Oh, Ngadiono. Panggilanipun Dion ngoten nggih. Oh, Mas Dion. Ngaten. Dion Uncek ngoten nggih. Nggih, Pak Min. Putra pinten, Mas? Kalih, Pak. Iso gawe kan. Nggih, kirangan. Lah kula ki abang nggih gumun lho. Lah, gumune ning endi? Niku saking adile Gusti Allah. Nggih. Atase mung modele kados ngaten pripun. Sing tak gumune siji. Napa? Saurarane dadi wong lanang iki arep tindak nyambut gawe kan mesti pamit karo ibu. Leres. Garwa. Leres. Terus ning tengah lawan, Dik apa Mi aku arep nyambut gawe. Lah untuk menunjukkan kasih sayang paling tidak jenengan ajeng keluar dari pintu kan harus menyayang bathuke seorang istri. Nah, terus piye? Bathuk sing endi sing mbok sayang? Nggih, yen mriko mboten ngepaske nggih sak biduke, Pak.
Sak gedhuke sing sering kena apa kuwi? Nggih bathuk. Bathuk sing pundi? Bathuk nonong. Jenengan niku takoke sing boten-boten lho. Tak tekoni sing jelas-jelas iki kabeh piyayi ubalan kalasan paham, tapi lek sing ngono ki kan ya jelas mikir ngono to, Mas. Nggih, nek kula ajeng cerita, coba. yen bab ngoten niku kok ya iso duwe anak ngoten niku to. Mesti wong niku ora percaya yen kula cerita-cerita ngoten mesti mboten percaya. Kok coba tinggal tanggapan nggih sing ndadekne anak ki tanggane. Nggih niku kirangan mboten mangertos. Nah, yen ajeng critake kan ra iso. Ya. Anu ngampil waranggone jenengan setunggal Lah iya sing pundi pun. Damel praktek mriki le. Lah monggo sing pundi? Ah, mboten. Wes gak wani Pak kula mboten wantun. Lho kudu wani wong lanang iki kudu wani to. Kudu wani wong lanang iki. Alah lah. Sampe tak ajari wong lanang aja ngantek wedi karo wedok kudu wani. Alah lah. Lah ngopo? Lah jenengane sok ngendikane yes so. Nah terus? Enten panggung enten nggih yes. Heeh. Alah enten dalem nggih sami mawon ya. Piye? Anggo dipleroki ibu ya ingah-ingih ngono. Wong lanang iki gagahe kaya ngopo, pangkate dhuwure kaya ngopo. Mesti kalah karo wong wedok, Pak. Sebabe kok kalah karo wong wedok sebabe cara teori ngono sebabe piye? Lah wong lanang ngomongan sakecap, wong wedok kuwi 1000 kecap lho. Ajeng pripun melih enten ngomah engko ora dikeki ya mesti muring-muring. Mula racake wong wedok ki lemu-lemu, wong lanang mesti kuru-kuru. Angger sak kecap ono 1000 kecap. Nah nggih. Tenan, wong lanang iki tenan pancen bener, Mas Dion, bener. Uncek wonten mawon to. Uncek. Nggih. Lah ya wis umas uncek. Nah, wonten mawon, uncek wonten mawon. Iki coba nyawang sinden SG iki cara niki cara lho ya. Mek contoh cara ning ndak temenan. Cara sing mbok senengi ngono iki cara sampeyan iki di luar nalar wis. Sampeyan sing paling seneng, sing paling cantik cara seleramu sing endi? Kabeh. Lah. Sitok rung ngatasi kabeh. Lah wong ditakoki kok senenge endi kok seneng kabeh kok kula. Ora kenek ngono ki kudu salah siji. Selera iki mesti wong lanang mesti duwe antarane 8 ki wah iki seneng aku sing bathuke nonong, senengane sing mek guyang-guyu, senengane sing ngemil ae. Nggih, yen sing guyang-guyu kula mboten seneng kula. Kula gegek edan malahan guyang-guyu. Kula sing tak senengi niku mung pinggir kiambak nika le. Lah dalah sing modele gedhi ngoten nika. Ora lho. Lek nun sewu lho ya. Lek pilihanmu kaya ngono ngantek duwe bojo apa ndak kaya kodhok bangkong ngono kae. Mboten napa-napa, sementing kan golek aman to, Pak. Di bojo gedhe, aku cilik. Nek nggon panasan mesti ora mungkin kepanasan. Ngiyup ning isore. Ngiyup ning isore kiyupan. Weh. Nah, lek kiyupan penak lek ngantek kuyuan. Yo, sadurunge nguyuh tak sogok lho, Pak. Gila nih, jan ra cedha nih. Gilane kok goleki mendina ngono lho. Dek bojo lemu ki wis bejo-bejane wong. Prakteke jajal anu gandengen. Ayo digandeng. Masa digandeng? Lho iya ora dibonceng mlaku bareng ngono. Lah niku napa katarak kok digandeng niku? Ya wis mlaku bareng. Sampe nek sampinge. Oh nggih. Ya Bin. Mbak. Nggih, Mbak. Kok Mbak? Nah. Ngatos-atos, Mbak. Waduh. Jan persis juragan nuntun kirike. Mbak. Aku ki wong lho, Mbak. Nek diangkat koyo arep ngawinke asu lho. Ngangkate jenengan niku lho, boyo wis biasa wae. Dikanthi ngono lho. Suwen. Pit, kowe lungguh. Linggo. Nah, wis dipangku njur dimiki. Ora gelem. Nek megung kaya ngono iki coba. Lah ya enten apa ngemiki bocah niki? Ayo coba, ya Jal. Mosok arep dimiki to, Pak? Mah ye. Arep. Ya kene. Boyo, Pak. Nyapa? Basa jejer lho. Boyo dadi anu kok nggonamu dadi telu ya? Apane? 1 2 3. Tumor ya jane kaya. Kene lho dipangku kok ndak. Iya, Mbak.
Lho, di bojo ngeten iki pra seneng-senenge wong. Ya. Wayah adem anget. Pit, Nah, lungguhmu kok ndak penak to, Pit jajal Pit lungguhe sing penak lungguh tet. Nah, Mas Uncek dipangku karo nembang wong loro. Nah. Bermesra-mesraan. oh ngaten. Maksudnya gandringan ngono lho, Mas. Gandrung. Oh iya. Gandrungan kok gandringan ya. Iya, iya wis linggo kene linggo anak kantang-kantang ki ya. Kantang-kantang ki. Kantang. Binti kudang Pit. Kon gandrung kok malah ngundang anak ya. Iya. Kita kok mene digandrung. Lah iya kan dikutang apa-apa. Kon lunggone pupune kok angel meneng kan lungguh net ngono lho. Nah, hati-hati bokonge engko kena bathuk. Kamu buruk. Pit. Ya, anak ganang-ganang dhewe, anak ganang-ganang dhewe. Pit. Anak gatul-gatul dhewe, anak gantal-gantal dhewe. Lah wong lanang kok Mboten kok terus cedhake ngoten. ora apa-apa ngundang cah cilik ora apa-apa. Cah wedok enuk-enuk ewe ngono. Cah lanang ya ontong-ontong iyong Oh, ngoten ontong. kok cethokne. Kurang jelas. Anak gantal-gantal dhewe ngono. Ayo kene. Mbak Minto iki ngajari rusak kok. Ora. Ya jal apa mosok jenenge Canggehi? Lho, Ora enak ya panggang ngonoan mosok Canggehi. oh nggih, canggih iki apa? Sanggehi kacang atom. Kacang enek selimute putih kalau Mas. Kacang atom. Oh, alah kuwi to. Iya. Ya padha. Piye aku ora iso lungguh. Alah. Selonjor Pit, selonjor. Lah kowe Selonjor. Nah. Wes kono. Loh, ayo. kowe Kowe sangel nek. aku yen kelingan dhewe, Pak. Apa? Nggih, modelmu ngene iki lho, Mbak. Piye? Kelingan tanggoku. Arep babaran swambate ngaruwara. Lah kok babaran ki? Wong arep babaran kae ya ngono kuwi lho ngene iki swambate. Hostalah. Hostalah. Daduk dukune ngono ki. Sing mbok eneng swambate. Hostalah. Swambate ngaruwara wong arep babaran. Lanjur penake piye? Lenggah wis, lenggah. Lenggah kene. Nah, ngene Pit. Dinglike sampean dingge Mas Nah, Uncek. jejer rene lho. Tingklek. Surasa pangkon-pangkonan. Nah, wis ngono ben penak. Kene, sampean linggo. Aku linggo. Alah ketadit. Linggo. Tatit iki kuwi lho tatit. Ketadit. Ketatit. Piye? Saiki jak nembang sing apik njajal suarane iki padha karo sing pasuryane piye deki dhuwur apa ndak njajal. Iki tok manis samane tak bayangne gede dhuwur ngono lho. Iya bayangno. Aku sok gede ganteng kok. Lah Aku sok gede ganteng ben. Urung gede ta iki? Urung gede. Oh, sik masa pertumbuhan mik sik. Mik. Lah masa pertumbuhan jarene. Wah, Lah kok mah? Iki ngapa kuwi ngempet apa kuwi? Ngempet apa kuwi? ora ngempet apa-apa. Ukur ngene arep montoran ngene iki lho. Weh. Kok kok penak. Anu matur nuwun le Mas, matur nuwun. Ngrasane kok bantere ram. Sing ngendang kuwi lho. Jare apa? Jare apa? Kaya nanggap munyuk. Kowe prak loro-loro. Ben aku genah ketheke munyuke. Lah aku genah beruke. Lah iya. Kayak nyelok kethekno penak tek rene ya tek ngono. Lah terus. Lah aku beruk. Masuk ruk Ya ber ngono. mak ber yo kabur. Ayo ndang aku. Wis gandrungan Mas Uncek Mbak Pipit kuwi ibarate kuwi kesayanganmu Oke. utawa yangmu cara Siap, Solo. siap. Aku ki bayangno luwang sing wayu ngono lho. Iya ya. Iso. Memanismu. Sik. Kok ya iso nyuara apik lho. Loh lah nggih sae lho, Pak. Iki ya wong itu, Pak. Ha iya, sapa sing ngarani kirek? Oh ya Lah iya. wong. Wong jenenge wong ya iso nyuwara lho. Iya. Yen kirek. Memanismu kanggo jiwa
bocah mondong glugu. Wah iya. Ki pesinden sing paling sombong dhewe ya iki. Kok ngopo? Wentole kaya dhuwur. Lah iki lengene. Lengen to? Lengen. Tak kira kentol iki mau. Kentol ning sor. Yo ne. Agawe rucite gale Kang Mas Uncek. kepiye dia? Napa leres mekaten ta Kang Mas? Tenang. Anda kok panjenengan? ada kono Pit, rada diukuri Pit. Kula niku triase. Tenan, Manis to Kang Mas. tenan. Nah, diukuri dia, Pit. Jeng. Didepi bakangmu Pit. Napa leres mekaten? Napa leres to Kang Mas? Lho nang ndi ki, Mang? Aku nang burimu matane. Iki Mang ora ketok. Ora aja madhep rono lah. Lah ngopo? Aku nang burine malah kaya kebung ledong lho malah. Boyong madhep rene. Iya. Nang burine. Iya. Nah, Wes aku tak lungguh bae ya. Rara apa kang sinadya diajeng Injih Kang Mas. janggutmu aku arep jawile ra tekan. Lah kowe nyedaki Mas Samar kowe kena intuk-intuk ya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Golek vitamin iki ya contohnya jawil pipi ning kena intuk-intuk kan malah lega. Alah mboten. Nyapa? Kadasen malah cilaka. Lah kok kadasen padake apa nyambik? Enggak. Ya. Iya. Wes kaya aku ngekepi wit rembesi ya. Omong ya omong ning aja nyembur. Cilik nyembur sak rai klomo. Aku ula to. Nyembur. Ayo. Upama mundut ta. Lah kok mundur? Romi Aku nek malah wedi dhewe to Pak aku. lah ngopo? Piye to? Lha kowe arep nyatek-nyatek ngono lho. Samane gandrung aku ngono lho, Mas. Iya nek kowe nginak-nginak aku wedi aku. Gendongan Pit. Agresif ram lho. Pekeh dipekeh. Mama. Loh, Nyapa? gendong arep? Mboten. Lah digendong Mbak Sulis gendong arep? Malah mboten sak gendongan Pak, ora tau gendong kok jiglok malah gagar otak aku. Ngentengne ya. Ngentengke kepiye? Lah kowe nganti jiglok ora ya gagar otak ngene. Halah, adon junjung kowe kaya kresek ya le. Enek Mas. Ora ketok cilik ya enek uteke kok. Kita les sia-sia. Tertentu tak turuti ibarat wong numpak perahu. Dadi wong gandrung ki ya ora ketang piye kudu nyawang bathuk. Iki mau nek Pak Pentoke gur botak bathuk wae to. Anu lho kene ra ndek bathuk gur rai tok lho kok. Masa Rai tok bathuke reneng kok. tenane? Hei, rata e. Oh, rai lok deh. Ya wes mancik kursi. Ya Ganti suaramu, Pit. Lumampa tanpa welas
Swara kakung. Neng madyane. Wah, elok. Jolo Bagus ya. Tur swara kakung putri. Tembah. Iki ngapa? Sing apik. Ora. Aku rono mau ki iso penake. Nah ya bareng ya. Tembah. Lho. Piye lho? Kok dadi ngebas ngono to suaraku? Sing apik, Oh, cedak sebeng ratip. Iya, terus sing penak piye sing penak? Penak es ngene penak aku pisan. Bareng ya. Barang? Heeh. Udah wis. Aduh. Ya kok diambalne? Heh? Kok diambalne? Oh iya wis. Temakun sing agen Jong neng paku ringan. Wah, elok banget suarane. Mudun apa ndak? Terus nang kene ae penak ngene. Babaske tembang apa Mas Uncek? Ya cocok karo kahanane to, Mak. Heeh. Aku gandengku karo wong gedhe. Ya. Gubuk asmara. Wah. Iki modele kan kaya gubuk wisan. Ha iya, heeh. Bayok keringetmu mesakne. Ora nek tisu to iki. Nah, Piye? dilapi. Aku arep mbok lapi to. Urung-urung kok mili. Nah, Aku ora gemati piye to. Kolek gemati. nah disayang. Ya ngalah kolek gemati. Ngomong sayang jenengan. Arep mbok buak ning ndi? Hah? Arep mbok buak ning Ora ndi? tak buat tak kantongi kok. Nah. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren Ayo. ning sagak bak tulisan warna abang tondo kasih sayang Senenge gubuk asmara biyen kae tak nggo andeng tresno ayo tanpa bentar tanpa klasa ketapane ketaman asmara gubuk kae nyimpan pati wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kebat crita tengah wengi nganti gagat rino Catatan sajroning ati
biasa. Senajan to bodine ombo tur gedhe. Terus Wis ngapa? semangat. Ketoke kok biasa di luar. Kok biasa di luar pripun? Di luar biasa iki. Nggih, semangat deh. Iya. Bisa jaran apa ora? Aku ora. Aku jeblo. Bisa jaran ora ya. Belo ki apa? Belo ki anak jaran. Wah. Anak jaran jenenge, Belo. anak sapi jenenge, Pedet. anak kebo jenenge, Gudel. anak cecak jenenge, Oh. Sawiyah. Tawiyah. Saiki tak tekoni. Anak mentok, Minti. Minti. Anak bebek meri. nah. Nah. Anak kucing, Anak kucing cemeng. cemeng, anak Anak- wedhus, Cempe. tempe. Anak kethek. Hah? Mbok, apa? Anak kethek. Awakmu. Kowe. Lah kowe no. Anak kethek Lah aku, kowe. lah aku babone. Anak kethek kowe. Nyapa aku? Yo kowe kuwi. Loh, piye to? Anak kethek kowe. Ya ngilu. Apa? Wira. Kedake. Anak Kethek kethek iki lho. jenenge iki kowe. Lho lah iya, kowe. Iki lho. Kok balik nang aku lho. Ya, garap Samboya Mbak Bibit. Nggih. Aku apa kowe? Hah? Aku apa kowe? Lah yo battle wong loro. Sing nembang wong mburi. Yo. Ya. Cawetan sajroning ati. Cawet ki apa cawet iki? Napa? Kamu ngomong apa? Catetan. Sing muni cawetan ki sapa? Sapa semune cawetan? Cawetan. Jenengan ngono lho. Aku ngelekke catetan aja cawetan. Lah nggih, Lah ya, nyatet ra nggo ngono ki terus piye? Wong edan. S Senes kok. Senes es. Lah kok. apa? Areng. Ya. Catetan sajroning ati. Iya yo. Iya yo. Aku kowe dadi garwa. Marga leren menggo bab asmara. Matur nuwun, Mbak Wiwit. Nggih, Anu- ambakno anu ngap- Mas Uncek ki piyayine cilik ning Sragen Karanganyar kuwi sering dadi MC campur sari. Nggih mboten mesti to, Pak. Hah? Mboten mesti. Iki diomongke ben ketok laris. Alah lah mboten sak diomongke pun do ngerti. Lah iya sesasi muput Sombong, awan bengi ora ya. tau trai. Sombong. Ya, wong lanang kudu sombong. Nggih. Engkres ki penting. Dadi elek melarat pikir keri. Pikir kari wong lanang. Penting sombong sik. Iya, wis.